Rakam degom jara jara yêu ba ghé cầm chưa đâm yêu subuh luhur lan asar salat saya pingatake tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunate aja sebrana iku perintah agama ngono ning donya wong sedelo satrene doakan pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga Dewi Arum Indonesia to BMA matur sembah nuwun Tawang Sari wis wantene panesati elengke wis wantene padha nindakake ajan wis kumandhang wayahe sembahyang tepi wajib jagoe pangeran salat dadi cakae agama lintang waktu pututan sati joko anti istiqomah lan sing tumanina wis sempurna yen berjamaah luhur lan asar salat saya pingatake tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunate aja sebrana iku perintah agama eling ana ning donya wong sedelo sabar tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga
wantine kan sadi elengke Ayo dong. wis wantine padha nindakake ajan wis kemudian wayang wis sembayang kudu wajib gawe pangeran sholat dadi cacahing agama limang wektu kudu kan sati jaga kanthi istiqomah lan sing kumania sempurna yen berjamaah Cukup luhur lan asar salat kaya pinatake pindang mangkat marit lan isa jangkape prayogane ditambah salat sunate sesembrono iku perintah agama elingono ning donya mung sedelo saben tawagan pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga Ayo Dewi Arum berkarya Indonesia ayo tarik wis wancine tan sati elengke wis wancine padha nindakake ajan wis kumandang wayahe sembayang netapi wajib gawe pangeran salat dadi ayo tarik agama limang waktu ketepan dadi jaga kanthi istiqomah lan sing kumanina so ayo berjamaah luhur lan asar salat sayati ngatoke tindak mungkar ayo marit lan isa jangkape prayogane so ayo sunate aja sembrono iku perintah agama elingono ning donya mung sedelo ayo tarik pasrah sing kuwasa masuk ayo munggah keren swarga ayo Yul tarik Yul cak ayo Mbak Indri tarik so ayo oke terima kasih